Andre. Duh, kok teratapan ya, terus aku tak rasa melu kowe. Aku ya deg-degan ning suwe-suwe, gong sing nanggo tata krama to. Bedi. Jire. Minggat kono. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelek utis. Nek ana sego kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Rasa wedi. Ya wis salon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek wis nyembah, kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipun nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Memperkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuaku aku iki. Aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku ki ndek derajat. Arep bapakku ki wong kere, gedibal, wong mlarat. Ning kae Sanghyang Ismaya, kowe iki nek nyeluk kae Pakde, Ndro. Lah kok dadi kowe wani akon Pakdemu? Kok nyembah dramane bapakmu? Waduh, malah muring-muring. Ngapa ya, Mas? Ngetok jenggotmu kowe. Aduh, aja. Kok kelabang sisan kowe. Mengar di kelabang iku bungae ra jamaah. Anjo kowe tekan ngene arep meksa karo Bagong. Ora mungkin aku. Ngiklaske bapak kok nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk pelemertangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jamu dipener malah ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Ora mengigo ketikele bapakmu to, Ndro. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah ning bapakku tok, mergo luwih tuwa trimane bapakmu. Kowe iki ya ganggong. Kowe nek nyeluk aku kudune kamas. Kamas sapa? Kamas Angling Darma. Nang garwa dengkulmu melocot ora. Hah? Omong iki anake lek kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyeluk bapakku ki Pakde nyeluk aku kamas. Ora kok cengengesan ya ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok mengko bapakmu wis tak tantang kok. Kok mengko Wendra, Ndra. Barang ora payu main film terus dadi dewa kowe. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tangan kok ora jengkelang mati dening aku. Pangko, ayo ni ngajati lho, Dro. Pak, jare kowe iki dewa. Biyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Mbok kowe sing munggah nang kayangan. Bantu karo anakmu Bagong. Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyake kawula pring apuske do ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimati sing bisa jengat ngucap. Ngawur. Jimat sing iso ngucap. Halo. Ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi. Ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti penjaluke anak. Gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanto? Ismaya. Ismaya. Wis ora ana gunane percuma. Terus dewa-dewa apa kowe? Aja nyengeni karo bapak. Aku ning kayangan iki mbiyen wis suwe. Ning ora wis tau. Wis. Saiki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere ne critane piye? Bapak malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno. Mengko nek kowe gelem crita tak nei korupsi. Apa, Bang? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tak nei solasi, solusi. Wis wis. Kowe tak omongi ya, Bagong. Dareng Petruk sedilo aku tak crita men adimu ki lega. Ayo menek ra ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku yang ngri mataku abang siji ngamuk loro ngelih, Pak. Lho. Wis crita? Ya. Biyen kuwi
bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Heeh. Berarti anak dewa. Eh anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih. Ya isih. Kuwi lho. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu Eyangmu ndak malah ngisru-ngisru Eyangmu. Pokoke kowe tak critani aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Lho. Endhog? Heeh. Katutan telek ora, Pak? Aku takonane, biasane kan ana templekane sithik-sithik kae to reget-reget kae. Eh ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejo Maya. Terus putiane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara Guru kae. Mula tuwa dhewe Tejo Maya nomor loro Ismaya, nomor telu Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing seri anaten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi seri anaten karo aku karo Kakang Tejo Maya kuwi sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejo Maya, aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejo Maya padha regejegan, padha gelut. Ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku, ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama, menika Kakang Tejomaya kalian Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepengin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakku nesu modal. Terus aku didukani karo Kakang Tejomaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya, Tejomaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan. Wong tuwa isih meger-meger, warisane kok alap sak kepenakmu dhewe. Tejomaya, Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejomaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kaplah-kaplah ngono kae. Heeh. Mergane ora iso nguntal gunung ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ora suwek? Eh cangkemmu ora. Eh tutuk tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke. Mergo aku nganggo igo. Igoe igo gunung pagering jagat sewetan tak serot. Ora tak pangan ing tak serot. Kalu ora. Ming sakwetara ing mlebu ning wadukku mula aku mbentoyong wetenge kaya ngene iki isine jane isine rompaning gunung pagering jagat sisih wetan. Ha. Rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu gedhe Tejomaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah Sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe anak Sang Hyang Tunggal. Heeh. Berarti kowe mau ngunekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Eh Manikmaya. Manikmaya iki apa? Bathara Guru. Weh. Murid e piro muride? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lenggane kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Ah, saiki ngene mir. Mir menan Pak. Nek pancen kowe kakange Bathara Guru, heeh. Kowe mau ngomong. Nek jambu dipon nirmala, pelem pertangga jiwa kuwi nggone ning kayangan. Berarti sing duwe panguwasa ra Bathara Guru. Eh iya. Kowe mongko kakange. Heeh. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Eh, Bathara Guru ki dewa. Dewane ra levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe ra kakange to. Adiro kakang iki mesti manut. Heis, Pak. Matek aji pameling, Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke,
bapak mau ngerawuh kecok aku yang ngomongnya matur aku iya enggak Bathara Guru belum mereka jota sana aja ngawur Bathara Guru ini dewa dewa ini rak sing gawe kowe sengsara kaya ngene nek Bathara Guru ora ngandake sang Hyang Tunggal kowe mestine dadi dewa pak nek kowe dadi dewa anak-anakmu ki ya dadi dewa uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene iki ya ngembet karo penguripanku pak waduh malah cilaka iki gitu. Loh dadi masalah malah niku pak ya piye meneh bapak kudu nyanggupi dadi karepmu ngono ha ning nek aku ming sak dermon ngrawuhke sing matur kowe aku sing matur aja kuwatir ning aja kurang ajar lho ora santai wae wis to mun Bathara Guru amanake pelem pertanggo jiwa jambu dipone ora masalah ora sida njaluk pelem mata goleke buagor tak colongi kabeh ya malah nekat ora ya wis Pak iya nek karepmu ngono coba bapakmu tak matek aji pameling nah matek aji lo weling pameling lo weling men supaya Bathara Guru tekan kene Pak iya tak cobane ya bakon dicoba ning dituku lho Pak ora mung dicoba-coba lecet engko iya omongane ting blasur ora karo-karan wis gawe tak tunggu kene men nyoto barang sidem jroning masewaken wadyakum tanpa sabawa ong nalindra mekmarwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadyakum ong kurdo kuro reka kiri kiri pro nanggono magawiyo gelar sikro andumo ujungnya Lurah Semar Badranaya tegese bakal duwe gawe matek aji pameling nenggih sang Hyang Ismaya ngrawuhaken Kang Rayi Sang Hyang Manikmaya dadak sakoleng mangke kaya nompet mendung peteng ing nglimuti paduka aning pring abus sak nalika ana kilat ing ngigar punang mendung temah biar suroting Sang Hyang Pratangga mati nyareng itu medhaing Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti ya Sang Hyang Bathara Guru bonyang madyapada prateng padukan pring abus kaget kadragasan Sang Hyang Wara Kawula wau sidam sekarang bawono langgeng Kakang Ismaya ndadosaken kejut raosing manahipun ing ngrayipun Manikmaya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ning papan mriki Kakang Semar guru padha rarjo sak praptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng sambika Kakang kebareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manikmaya kula pundhinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan iki wae Pak iya ayo iki Bathara Guru kok ora nggo buku Bathara Guru dewa goblok ora ngaturno bekti Bathara Guru kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru. Iya. Ulun Tompo. Pangestu ulun tanpa nono. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Ha kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun Tompo. Pangestu ulun tanpa nono. Engko gawe wis ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonyo modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora, ulune aku gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi Bu Kulun. Kok ulun iki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong iki cah ora paham. Pengestunipun pukulan kula tampi
Bekti kula kunjung ya Bu Kulun. Iya Bagong lumung wakar ya bombong tias ulun. Ora liwat. Nggo nulun mrato ning dusun Pringapus Sayekti ngompo wisi ing Kyai Ismaya. Nene nggih Bu Kulun. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya nulo garing ulun tampa. Bu Kulun bekti kula kunjung. Iya ya Petruk ulun tampa. Pangis tulun tanpa nono, nolo garing Petruk, nono ini sangat angin kamu di, nono ini sangat angin kamu di datu sangkan jimat bukulun. Kakang Semar, piye, wonten menopo dini jengan diko kakang ini balik dateng ke ngerayi, menopo badi wonten dawo saking kakang Ismaya, sing dan gede hatimu ya guru, aku njaluk ngapura, anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran. Aku nampa pamutai anakku Bagong ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene wondene widatine apa Bagong ben matur dhewe mengko aku ndak kleru wis tole matura Bukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine Bagong dalem Bukulun ana wigati apa dene kita nyuwun tulung kelawan wong adoh kita ngrawuhake peran panjenengan ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula konjo nggih Bu Kulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan nika istunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Bu Kulun prisa piyambak to? Kula menika dados pengareping para kawula sak padhusunan Pringapus mriki papan panggenan kula. Andhilala kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padhusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padhusunan kula menika badhe reja mulya ayom ayom tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi ya lahir ya batin waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbal. Tumbali apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dateng kula tumbalipun menika mboten saris namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Ngendikane Bapak Bukulun sing nandur ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun menika dados dharanipun para dewa. Iya Bagong dadi dharaning para dewa mula dewa ora dahar sakliyaning pelem pertangga jiwa lan jambu dipunirmala. Kuwi wis dadi panguripaning para dewa wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta. Ingin dadi jalaran kena lara luput ing pati Bagong. Wah, lah nek ngoten nyata. Iya. Lah, gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng paduka pukulun. Kula nyuwun supados sak mangke paringana. Wujuding menapa menika jambu dipunirmala kalih pertangga jiwa setunggal-setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki. Upami disadir reginipun pinten kula nderek nek mboten disadir namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuwe ngene kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun wondene Bu Kulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten sampean ngerti dhewe watake Bagong. Bagong ini ora krakon sediane aja kok menungso lumrah dewa wae kula ora wedi arepa tangan sampean papat nek upama gelut sampean mesti urek iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi nun ngapunten lho kula kan ngomongane anake Semar sing ragil niku kaya ngenten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih mula panjenengan ratri menggale marike pramertangga jiwa menapa jambu dipunimala siji-siji napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki iki mendem apa ya dewa kok ditantangi lho Tru. Mbok ya wis ben jenengane Bagong iki nek omong sak pinake dhewe kok ora tau dipikir ngono nek kedadian rak mindur sambat karo bapak Bagong iki rak mung kaya ngono kuwi ngaten mawon lan
maring dawa. Wong ilahing. Kok malah janturan? Ora janturan iki sebutaning dewa, Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pamertonggo jiwa jambu dipunirmala, Bagong. Gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya, tenang. Yakin? Iya. Kula mboten pengin lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya, Bagong, nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, nun. Ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu, ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manik Maya. Ya Bathara Guru. Nanging ana siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta ditiarsake dening wong akeh. Sinten mboko lho? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan. Mengke kula ajiare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangendika mboko lho? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem? Ora, Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengku nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih bapak nggih ben melu goleki. Kakang Ismaya, piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kaliyan Bagong. Eh, sadurunge gareng karo Petruk kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep kuwi Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong iki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kan pun Bagong. Tresipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Eh, mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong. Nek ora tresno tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pamertonggo jiwa jambu dipunirmala. Kula paringaken dhateng Bagong mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manik Maya. Kakang Semar, kowe kok ucul klambi ngopo? Kok ming katokan training? Sik, Pak, sabar, Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok matratap atiku. Eh, Kakang Semar, syaratte Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek ming jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Kowe bapak kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong sing ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pamertonggo jiwa, jambu dipunirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pamertonggo jiwa jambu dipunirmala, aja kuwatir. Ora mung siji, tak bedol sak wite. Bathara Guru. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Mergo tembung sampean sekelimah ning nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula e. Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek nang terminal e dundang den. Ka
karo kere ya pak. Nah, jadi sampean ngunake bapak ana syaraté. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampean iku dumadi saka kuninge ndok. Ngono. Putihane bapak, kulite Siwataga. Sampean iku tiba nom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macam apa kok nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng wae. Ora ana nek wedi rasa melu-melu. Gong, aku mung elekke. Petro bali ana. Lho, bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedhe tangane papat, nek tinju terus sarunge papat nopo. Aku ora wedi aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembungke bareng. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan lun. Merga kowe ra tata krama ru. Lho. Iki ismaya, kowe manik maya, teja mayane taga. Arepa sampean iku dadi dewane para dewa. Ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Ana perkara plemper tangga jiwa, jambu diponir malaka. Bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas, bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye ta iki? Wis ganti training e padake wani. Iki siap nek ping kok gelut. Arep kok nggawa dewa-dewa. Triamin matanowo. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa watanowo. Wah ning Tridasa watanowo. Aku ora wedi. Apa anggemu aku wedi kok jajal matak pamer karo wong padusunan pring apus. Nek dukuwe ora mung karo menungso, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng kareng. Ucrawet ngopo wae bali ngono. Ngopo to kok ngundung aku terus ngomong, "Kowe lambene elek." Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe senengane ngono gegol-goli. Gagang Semar kados pundi? Aku tak lepas. Sepertoro perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki kakang. Najan ta aku wis urip ana ing alam padang ning nggon mundhe rasa gething keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku wis kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap plemper tangga jiwa jambu diponirmala. Aku durung tau mangan siji wae durung tau ngrasake. Anakku mung ngrasake kok syarate wong tuwa kudu dilat telapakmu iki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran omong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikaki mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya ento. Bang kok pikir wis kowe meneng iki wis kriwihan dadi grojokan gegulon dadi tangisan tak adepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah, aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mung ana genduran terus. Apa lu? Ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 iki cuma model ndi ora tau. Ora wae. Oh wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben anane ora ngono ya ora entuk duwe. Lah kuwi gene ya. Wis saiki muni ya. Wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan luwun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ing urip ana ing pringapus. Lah kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salah ya apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni mateni ana Bagong. Nek arep lebur lebur Bagong, ora lebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewane para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat
kowe iki dadi petinggi nang donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep lebur pring apus ora nang kene papane wong Bandayuda. Kenteng. Kenteng apa, Pak? Wong ora iso tantang-tantangan kok. Kenteng kawat blabar wojo. Kenteng kawat blabar-blabar. Blabar wojo. Lah nek dae ora pinter ngene blabar-blabar. Kenteng kawat blabar wojo. Neng ngono dititani. Koe apa aku sing iso unggul yudane? Wila dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Ha iki dewa orang mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab. Nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirae dituthuki gite ora. Sampeyan ae dhewe. Ayo sampeyan metu tak tututi bener aku. Aku tak takon balamu ya apa kekuatamu ya apa Bathara Guru kok tak tantang mangkel kok ana ming mangkel ora ya iso dipeper to wong ki nek kuwi nang ujo mangkel kuwi bakale ora becik apa-apa sing arep ditindakake dipikir tuna lan batine digelar digulung njuk apa Bathara Guru kae dewa wis ngerti. Sing ngomong nek kae tukang sumur ya sapa? Ning kae digdaya. Aku ora wedi karo adidayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Jaman saiki kok ngen anu ngandhake kekuatan kadidayan. Nonsen. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki mung otot karo tenaga. Oh, tenan. Namune Bathara Guru ki ora terdas gegaman. Arene bendone ndhase. Rana wong saiki ora tejas gegaman iki. Wong saiki iki kulit empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Samange nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa, tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan, ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambate ngaruwara. Kon mlaku wae ra gelem ming tuku rokok ning arep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono wae. Loh numpak motor wae. Ya ngopi aku boncengke. Nah. Kon tapa saka ngendi? Heeh. Wis coba Bathara Guru wae muni ampuh jajan kok adepane. Wah panjen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru karo kowe tak ayeli. Omane Bathara Guru ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Iya iya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter teh kok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuninge. Lagu nyimpen pitung tahunan, Pak. Udut marahi mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora usah melu-melu, tanganmu cekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno karo aku, ya ngewangi aku. Nek ora tresno ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng pliri. Wis ana, Pak, njuk edang. Eh, iya. Halo, nek njuk. Iya. Ora mlebu kamarku lho, Pak. Eh, ora. Mantumu lagi bubuk. Ora.
kok jejeri kok alasannya kok harus dilek putu ayo cilaka. ora aku neng ngarep TV weh ono apa pak? Eno ini kotaan ya apa ini? Oh uduh kuih padak ke TV ora orang duit aku makanya aku ketinggalan berita reng ngarep orang ora ora ngaso iya pak dipenak ke aku kakakku sih tak tersenani bentuknya kaya ngono angel boleh kakak bentuknya kaya ngono apa itu yang cekul buantem waktu sirah memutar lo dahar iya orang rebutan gareng bisa sok rebutin ngani bapak reng ngani bapak reng direbutin lo bang ora mangan sakane iya segane ndi Bagong ayo kuwi meng sak gegem kuwi didom sing adil diokai le mamah ora warek aku ngrasake kowe iki arep guyuhe kok mamah kerep kok njur lha nak dadi jenang nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi terus ora terus ora kowe lha dene iki do tegel ora aku tenan lho aku ora ora di masalah karo Bathara Guru aku wedi nek karo dewa ana ngasuk ana nang mburi dhewe lho mburi omah dituku kok wis yo syukur nek gue di rumahmu sarian lho gong iya turu aku no gue adem patu di rumah nah di rumah sarian kok kan muku mah gue terjabu waduh aku ngelok bojone mah jenengnya Gima oh kayak bapak dilatihnya mas karo wong lo dilatihnya ya iya aku harap ngano nyuwun pamit mangkat perang ngatos-ngatos kabar ya boki sabut dipun sebak sing sae-sae rasa nangis gaya wey dumeh okeh uang aku masuk angin ya wis tok golek ke MC Sripah kok bareng aku harap perang kowe nangis sabutan-sabutan dipun kulon tersedo kali Kang Mas Bagong pujak-pujakna wae unggul juritku. Nggih, katos-atos. Iya. Nggih. Gon cangkem kok nggon irung. Kisbe kok nggon irung. Katos-atos, Mas. Wae minggir sik, nggih ngestaken dawuh. Ku ndak salah. Salah nopo? Aku nek ngambung sok salahe. Mun nek salah kowe, ayo. Monggo aku ini ngambung salah terus mesti sing apik salah pun wong salah maksud sampean kok teniku wis sah rewel sayangi anake ya nggih nek Mas Edo pripun wong urip sing dintani apa antri modar wis dadi nek perkara aku mati saka tangane Bathara Guru berarti takdirku kodratku mati saka tangane Bathara Guru wis rampung lelakon kule urip ning alam padang. Nggih. Kuncen ana digedhong ana nek wis titiwancine arep nang ndi meneh. Nggih. Ning ngono kuwi etungane wong urip. Ora sasa dadak werna-werna. Nggih. Arep muni ditambahno nganti ngentekke dhet pirang-pirang nek swancine sowan-sowan. Nggih. Ning ngono? Nggih, Pak. Wis tak kedhap. Bal. Apa? Tangan sing terakhir man oh berarti kamu jauh-jauh aku mati boten buk menowong kali kali sabian aku ngabut di usrotamu banter loh nanti dangkalku hilang kok cici ya enggak aku jane ya semedot ning piye meneh larang yo jeneng kewajiban nek ora ngene masyarakat aku ora maju nggih nggih Mas ngatos-atos ya ya iki kan gak ana nggih hei wonten apa kok kayane aku ora lila mboten lila pripun nek aku mati mesti
Wih kok kakek uang mesti mbak. Makanya dikali langganan di Prabu Bathara Guru. Loh kakang Rodo meniko pujangganing kayangan. Leres meniko kami tuaning kayangan. Kulo meniko Nalindro penjenengan Nalindranipun. Menawi Nalindro meniko nggadai kegayuan ujonggo kedah rumojong ujonggo kedah nyengguyung. Sing kada sapa? Anek pangartine meniko apik kula rumojong ning nul sewu pangarti panjenengan meniko mboten sae. Panjenengan meniko ngobah-obah kanthi terming jagat. Luwih-luwih jagat papaning Bagong. Panjenengan ngobah-obah kanthi dawuh kalian putra-putra panjenengan para Jawata supados ambesmi dateng bali wismanipun Bagong. Napa meniko apik? Napa meniko sae? Panjenengan meniko dewa lho, Di. Tindak tanduk yang jawa tau menikah saget okin Aryo Patuladan saget sinudar sono dening poro titah lana pangartinya dewa kaya ngonoki terus pangartinya titah katus menopo kalau banjir meresok saya menikah ngantin kemauan kakang Rodo cetum buatan sarujuk cetum buatan matuk beloko suto buatan caruduk buatan matuk menaik ngantin sambun ngantos ngerigoni-rigoni tandang grayang ini pun jati murti kemana Pak Duko menaik buatan sarujuk tuin buatan matuk ulatri kundur dateng kayangan ambok balik buatan nyarian kula ngenteni Mbak Surawati wonten timbalan Bromo Budawaka wonten timbalan Bukulun Yama Dipati wonten jauh Kerit lampit berungkat kimpul gajah gelar singo barok ojo wedi kangelan papan dunungi Bagong ngaran padukan peringapus gawinan Karangabang yen panjen kakang ismoyo ora kerso nyembah kelawan panjenengan ulun luwe-luwe Bagong duwe keluputan wani lan diwaning para dewa ora ana paukuman ingkang pantes kanggo Bagong kejaba mung ulun cemplungaken ning kawah candra dimuka Prastawa dapat dukoromo pulun maring pun bidalipun para madyabala durandara benjang menapa ora ketang sambung ngobrol cara lintang mangkato dina iki nok ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan Indra Bromo lan Yama Dipati Moyo Wisnu Pratinto Bung Weh lah tenan Pukulun Bathara Guru tapake para wadyabala dewa Monggo aku mengijen blas ora ana kancan Garing takon ngewangi ya ora gelem Petruk ya ora gelem Alasane werna-werna oke ora masalah Ngopo aku wedi Urip ya ming doyak-oyak bangplet cete mbok ya Lho ngopo aku urip esuk 2000 awan 2000 bengi 2000 sedina paling ora 15 nang nganti aku ora tak waneni Semar nganti nyembane ngarepe Bathara Guru isin aku Semar wis crita dhewe bapak iki kakange Bathara Guru ya bener Bathara Guru ki dewane para dewa nek ora ora terus wiyah-wiyah kaya ngono iki karo kakange blas ora duwe tata krama Gang. Apa wae? Hah? Arep ngimangi kowe dikon karo bapak. Iki ora tau nganu lho, rene ora sembrono lho. Iki totokane nyawa lho, mungsuh ora menungso lumrah ning dewa. Ikhlas karo nyawamu, ora ikhlas sebab apa? Kowe adikku sing tak tresnani, kowe lara aku ngrasake lara, kowe mati aku ngrasake mati. Oke, Petruk piye? Aku ya padha wae kok ngiwangi rukuwe, Gong.
Nek pancen wong loro wis siap mati, ayo maju bareng-bareng. Nek kowe kira-kira iman karo patimu, kowe tak iman, Tru. Kowe tak iman, Reng. Bali ana, rasa melu perang. Pokoke kowe tak nehi tanggung jawab nguripi bojo karo anakku. Nek aku mati, aku kakangku arep tak kake sapa? Oh iya wis ning aku terima melu perang kok, aku ya terima melu perang. Wis. Nek ngono ayo didepi wong loro. Ora sah tekan kono-kono kok diwani tekan kene. Nek iso rembuke digawe sing apik, rembuke digawe cara bedamen supaya aja nganti perangan. Nek ora iso ya apa boleh buat ya, Tru. Ha iya. Ya sae-saesane awak dhewe nandingi para dewa ditrenggalani gong. Ah, ngono kuwi karepku. Seneng anggere seneng, melu anggere susah do minggat. Menungso apa kowe? Ya ora cah nesu wong wis diwangi kok. Kono ganti kantor kolor ora duwe. Wis ngono kuwi wae, aku ora kreatif kok kowe. Aku gawe nganggo kantor kolor nek gelut men gerakane iki lincah. Waduh. Gerakane lincah kaya iso apa wae kok ora. Dinane kene sapa ngetok ngewangi Bathara Guru Dewa sapa wae? Ora usah do mundur. Atereng. Ha iya. Petro ya ora usah mundur. Ora usah. Kowe do maju Petro maju. Heeh. Aku tak mundur. Aku tak mundur, aku tak mundur. Kloreng wis ten kleper kalu. Dewa iki do mabur ya. Ha iya ya ampuh kok doan. Amun dienggo tekan kene dintani kene bae. Heeh. Adopane rek. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya omong runanggono magawe gelari rawang wang oh sapa iki ora pati apal nek karo dewa-dewa takoni wae. Nuwun sewu Mas sampean dewa. Yo ulun dewa. Oh dewa kok Tru. Ha iya. Sapa asmane? Takon ngaran ulun Bagong Waspadakno ulun Bathara Indra. Weh bintang film. Lho. Kok bintang film ya? Kae Dono Kasino Indra ae. Udu. Ora nggon film iki Bathara Indra. Bathara Indra putra ulun Sang Hyang Bathara Guru. Weh dian. Wis gedhe anake. Iya. Sing mburi sapa? Aku Yama Dipati, Bagong. Hah? Yama Dipati. Tukang apa, Dewa? Tukang jabut nyawa. Wah, ngati-ati, Tru. Wis disediake malaikat iki lho. Nek kowe melu niat perang tenan ya rasa wedi. Ki ana Yama Dipati karo Indra. Bathara Indra. Bathara Indra. Bagong. Nun. Bapakmu nanti nang kono lho ora basa sampean mriki butuh napa mboyong bapakmu nek aku ora entuk kowe sing tak ajar. Nah berarti adewe arep gelut. Iya gelut kok ndak tak basa iki cara ngendi gelut ki apa anane arep kowe dewa terus aku ora basa karo kowe aku kualat po apa ndro lho aku kok tratapan ya terus aku tak rasa melu kowe. Aku yo deg-degan ning suwe-suwe gong sing nanggo tata krama to le. Wedi. Jireh. Minggat kana. Wah, tandangane dhewe cangkok nyelek utis. Nek ana sego kaya wong waras. Nek ana gawean kaya wong masuk angin. Ora usah wedi. Ya wis alon-alon yo. Heeh. Terus karepmu ngopo? Bapakmu kok nyembah Rama Pukulun Bathara Guru. Terus nek nyembah kowe bakal entuk pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala. Ora mangan pelem ora masalah. Memperkara pelem iku aku ngorbanke derajate wong tuwa aku iki. Aku anak model piye, Ndro? Aku tak takon karo kowe. Hah? Aku anak model piye? Bapakku iki ndek derajat.
arep bapakku ki wong kere gedipal wong melarat ning kae Sanghyang Ismaya kowe ki nek nyeluk kae Pakde Ndra aku dadi kowe wani akon Pakdemu kon nyembah dramane bapakmu. Waduh malah muring-muring. Ngopo ya ngethok jenggotmu kowe? Aduh aja, aja. Kok kelabang sisan kowe. Kemar dikelabange kok bungae ra jama. Anjo kowe tekan ngene arep ngemeksa karo Bagong. Ora mungkin aku. Ngikhlaske bapak kok nyembah karo dewa. Ora mungkin. Ora entuk plemer tangga jiwa ora apa-apa. Ora entuk jambu dipener malah ora apa-apa. Ning bapakku tetep kajen kelingan. Ora mengi go ketikele bapakmu to, Ndra. Supaya menungso ning donya iki kabeh do nyembah karo bapakmu. Sing ora gelem nyembah iki bapakku tok, mergo luwih tuwa tinimbane bapakmu. Kowe iki ya ganggong, ganggong. Kowe nek nyelok aku kudune kamas. Kamas sapa? Kamas Angling Darma. Angling Darma dengkulmu melocot ora. Hah? Omong iki anake le kok. Aku anake bapak kok. Bapakmu ora bapakmu tuwa bapakku. Kowe kudune nyelok bapakku iki Pakde nyelaku kamas. Orang kok cengengesan yang ngono. Wila dalah. Wani karo para dewa. Sing tak wedeni apamu? Aja kok mengko bapakmu wis tak tantang kok. Kok mengko Wendra, Ndra. Bareng ra payu main film terus dadi dewa kowe. Aneh-aneh. Ayo ngejak apa? Ora minggat legandang dening tanganku. Legandang jangan legandang. Begadang jangan begadang. Macem-macem ora. Tiba tanganku ora jengkelang mati dening aku. Pangga, ayo ni, ngati-ati lho, Tru. Yo. Karo bapak iki mesti disangoni aji-aji. Kok disangoni aji-aji piye? Ora ngamati ya. Ora ngamati. Ya mau dipanti karo ngantem aku ora ono apa-apa glecak dhewe kok. Ada, ada. Ayo mergo aku disangoni karo bapak Semar. Mripat tambane semono ora weruh. Endro lah gareng nyekel sirahku ana sing ngantem wong ora ketok. Sing ngantem aku ya nyuk. Apa ro? Wis cangkem ora. Ngomongan sak penake dhewe ora. Ha ora weruh, maju kono, tandangi nek pancen mani. Siap. Lenggah kene, Mas. Yo. Kang Bathara Indra kena apa wedian Bagong ora aturan. Ngantem ora kena kok kaya ngerti keringkiane dewa. Diantem sak kaya ngono. Aduh. Mulih diwenehi apa to apa minyak apa. Menung apa piye? Aduh.
kaya menungso apa daya. Aduh, Kakang Yomo Dipati Bromo, jangan hati-hati lho ma. Bagong medeni ngantem kok dipaski ngon saklar. Waduh, wah mulese ora jamak-jamak, ora ilang telung dino. Bagong keparat ora minggat suara paku. Kelakon lu sopo kayak bayangan dewi. Tiban geni nih Bathara Brama ora gladran aja tindang. Ini geni siapa tak tahu? Bathara Brama, ha? Bathara Brama. Dewa ini geni. Bathara Brama. Wah jan, mojo geni gede banget yang ngoyak aku ya tahu? Awes, ini siapa sih ngarep nanding ridani Bathara Brama ini siapa coba? Rau-rauno tau. Dan terus? Terus sampai pikir aku bingung kong nek ono wayangan kok ronggon tanding-tanding misruh-misruh pikiran pokoknya bubar wae nonton streaming orang ngono terkadang ya wong iki kurang marem kok ya bae kene iki kene krungu ting-ting-ting ngono kene kaya buyar pikirane kowe piye caramu supaya geni kae mati. Oke mati tapi kok iso-iso mati tanggung melompat gelombang geni nyemplung gelombang bus modar ye cerdas lah aku. Iya iwak itu mati waduh senang iseng duit terus ayo serapopo ini joli lah masalah sing penting kue selamat sing penting selamat. Oke entah-entahno Bromo geni muntahno lo bakal berdi aku kalau lah ada ke aku cah cerdas ya mana nganti Bathara Brama liwat kono apa? Upa mau liwat kono geninya suka kono biya aku belum patrono lebes mana? Oh iya truk ngopok gini wedi ajar ini kita deg-degan terus ya malah besok no, betul lo, berapa hari tau apa ke? Apa ke ya terus boleh kalah? Ampu, ayo ampu he. Ajak gelut baik. Wah, ampun, aku semalas yang untuk isakrar. Jeli aku. Aku jeli. Ukuran ini oleh Dewi kok doa ke? Ngantem malu tak rasa ke? Oh, semene no. Ternyata. Bagus ngojo minggat. Ayo, tanda ngono Bathara Brama. Opo dusunmu tak bumi angus piye dusunmu bumi angus weh ya mati dene cenanangan apa ngarepe blumbang kok mlayu kok banter banget weh kamu mau kapan kuwi ndur ana kuning-kuning iki men kene tak ratake kene ayo tak tono ndasmu weh